apa aku? Heeh. Aku rekam di sakono ngeyel. Kan ketika mlebu gunung SMP teh kuwi sik. Kuwi teh kan ini bahan pernah ngoten niku to. Aku termasuk. Pak, tak dadah, Pak. Kan ngisi album SMP. Wah, merah ditok-tok gambar koyo ngono. Jangan kan mau. Pak ganti geng becak iku Pak. Ganti foto Pak. Faridatun, Farida, si sini Farida, ini. Aku nek nang aku wis sepi ya jam 2. Jam 2 iki anu gawe anu kok ora ono swara ya. Rapi tak sabi. Gambar motor tok. Arek ganteng ya. Cocok ya rek. Tak sabi ya. Poso ngene iki lho dari sing nggawa minyak sok nggawa minyak ulo kan to lemi ngono kan. Ampun. Apa? Siapa sing ngomong aku? Sing sapa? Wah, iki kuning kan iki. Sing kuning kan. Dikil. Mas Mejo ya, Ju. Ayo mbal. Ngerti nek kono. Iki dhelek ngene Jaju to. Wah, ngerti iki dhelek meneh. Ngerti liat dalan. Kono tu ora ngerti, aja ngerti kok. Aku ora ngerti. Aku jarang kuwi aturan kae. Ngerti aku jarang dolan nang dalan. Lah mau muni wis rasane wae ora ngerti dalane. Balik to. Wis rampung lir gak campur. Ana iki apa iki? Gambarane amare. Ngorangi. Aku yang lali lho jenengku dhewe. Lali. Keling aku wing sambine Rahmadi aku. Allah malah banget petok. Hah? Ah, ya sing bodoh.